Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahilladzi anzala ala abdihil kitaba wa lam yaj'al lahu 'iwaja. Qayyiman liyundhira ba'san shadidan min ladunhu wa yubasyshiral mu'minina alladzina ya'maluna sholihati anna lahum ajran hasanah makisina fihi abada wa yundhirul ladzina qalu ittakhadallahu walada ma lahum bihi min ilmin wala li abaihim kaburat kalimatan takhruju min afwahihim iyyaquluna illa kadziba. Al-ayat. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma sholli ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain, amma ba'd. Ingkang kinurmatan para sesepuh, pinisepuh, para alim, para ulama wonten ing tlatah Bener ingkang saduru kinabekten dumateng Bapak Ibu perangkat desa nggih. Pak Kepala Desa, Pak Carik, wonten Pak Carik, Pak Sekretaris Desa, Pak Mulyani, mungkin wonten Pak Bayan, Pak RT, Pak RW ingkang saduru kinurmatan, ugi dumateng Pak Ketua Takmir Masjid lan sajajaranipun ingkang kinurmatan, sedaya rawuh jamaah pengaosan bakda maghrib dumugi Isya Masjid Ar-Rahman Bener, bapak-bapak, ibu-ibu, adik-adik sedaya ingkang satu kinurmatan. Alhamdulillahirabbil alamin. Monggo kula dherekaken sesarengan nglairaken raos syukur alhamdulillahirabbil alamin wonten ngayunan Gusti ingkang Maha Agung Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillahirabbil alamin biidznillah. Biidznillah, atas kehendak Allah, atas izin Allah, kula panjenengan sedaya saged pepanggihan silaturahim ing dalu punika miras pantes tholabul ilmi kanthi kinandhar wilujeng sehat walafiat, boten wonten alangan satunggal punapa kemawon. Allahumma amin. Sholawat dan salam dikatur wonten junjungan Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ingkang angka sepisan nggih ngaturaken gunging panuwun ingkang tanpa pepindhan kaliyan Ustaz Abu, Bapak Abu ingkang dipun telepon WA kapurih silaturahim wonten ngarsa panjenengan sedaya. Mugi-mugi silaturahim menika termasuk salah satu doa sarana asbab kula panjenengan badhe dipun paringi mergo gampang dalan rezeki. Allahumma. Terus diparingi mergo gampang. Artosipun nyekel napa mawon wonten hasile. Nandur napa mawon panen. Dolan napa mawon nggih laris. Ini salah satunipun sarana silaturahmi. Silaturahmi menika man ahabba ayyubsatha lahu fi rizqihi wa yunsa'a lahu fi atsarihi falyasil rahimahu. Sinten tiyang ingkang pengen ngersakaken kok pengen rezekine ben gangsal, kersane dipun paringi mergo gampang. Lan ngapunten, harapannya yuswa ya. Yuswa niku nek angsal niku pilih panjang apa pendek, Pak? Panjang. Bae niku nek iso muandang oleh bae. Nek iso ya menangi anak putu, nek perlu nggih lebih dari itu. Usia panjang, sehat walafiat, amal dan rezekinya yang melimpah. Falyasil rohimahu, pramila jalin tali silaturahmi. Terutama silaturahmi itu kepada dua bidadari. Ini ada sing kagungan bidadari kalih kan? Kan ini. Dorawan. Boten wani. Pak Mulyani wani kok ora? Wani, Pak. Wani. SMS-nya service geger ya. Ini istri saya ikut sama anak saya yang enam juga ikut ya. Maksud dua bidadari niku boten ateges bojone loro niku boten. Kan jane loro, telu, papat angsal. Nek saged berbuat adil. Nek yo adil ki yo ora gampang to, Pak. Kadang anak kula niku enem niku wae yo sok-sok ono sing meri to, Pak. Ayah kok itu terus to yang disebut dan gitu-gitu kan. Niku nek bagi piye carane ora nesu niku wae wis sak gawean iki anak. Nek bojo loro kan Pak Bayan Mulyani saya bingung dengan dino. Pokok dino niku 7, Pak, ya. Ketok dadi loro kan 3,5. Berarti jing 3 dino tambah setengah hari kudu mulai ngetan, sing separuh meneh kula. Yen Pak Mulyani ngetan kula napa ngalor ngidul? Dua bidadari itu maksudnya adalah kedua orang tua. Maksudnya dua orang tua yang melahirkan kita, brojolke awak dhewe niku. Ngandung nganti 9 sasi niku. Bapak ibu kita yang melahirkan kita. Niku namanya bidadari yang satu. Bidadari yang satunya sinten, Bu? Moro tuwa. Moro-moro wis tuwa. Niku jenengan kudu sae. Nek ajeng rasane ya pripun to, Bu? Contoh istri saya niku. Kula ya ora gedheke, nggih itu sing gedheke nggih ora Ora nyekolahke, disekolahke mulai dari TK sampai sarjana. Begitu lulus, Pak, nggih. Lulus 8 Juli 2000 niku berapa bulan lah berikut niku, Juni napa Mei napa Februari, Juni ini pun tak pek bojo. Artinya kan ora nukokke popok, ora nukokke pempes, boten nyuntikke vaksin barang, ngerti lulus kuliah tak tembung diceluki. Boten ke arep boten sae ya pripun. Makanya moro tuwa, moro-moro wis tuwa. Dadi nek ana atine rada lagathuk lasem niku sak wae. Marai moro-moro wis tuwa. Ning nek saged sing enom sing ngalah napa sing tuwa sing ngalah? Nek kula ya sing enom sing ngalah. Nek wong tuwa kok ngalah niku, wong tuwa niku cara dahar. Lah gareme kan ya pun dianggo. Pengalaman mungkin pendidikannya menang awak dhewe, Pak, nggih. Ning masalah pengalaman hidup ini tetap menang wong. Nah, pramila ngapunten, kok rezekine kok kira-kira rada kurang gangsar, usaha kok tidak begitu lancar, coba dicek, Pak. Dicek bagaimana hubungan kita dengan dua bidadari kita. Kedua orang tua kita, juga kepada mertua kita. Nek misalkan kalau turun kan piye carane le ngrayu. Misalkan sowan ya sok-sok ya gak oleh-oleh. Tidak oleh-oleh kok ora respon. Coba oleh-oleh dirubah-rubah. Sekali-kali jajal digawangi 1 juta, emang beli kurang. Asal boten. Gawake panganan kok ora respon, gak ke kudung ora respon, tukoke baju ora respon, jajal kopi sing kita rada kandel nopo 1 juta ngono respon ora. Angsal, Pak. Bapak yang saya hormati dan dirahmati Allah Subhanahu wa Taala ingkang sangat silaturahim. Jangkep kaping kalih niku masyaallah tabarakallah. Ganjarane wong tholabul ilmi niki sangat luar biasa. Man salaka thariqan yaltamisu, salakallahu bihi thariqan ilal jannah. Barang siapa keluar dari rumah dalam rangka menuntut ilmu. Karena dalam saking dalam ojo lali di umur, Pak. Dengan nek tindak masjid langsung mak brabat apa ya sempat donga, donga, Pak. Bismillahi tawakkaltu ala Allah, la haula wala quwwata illa billahil aliyil azim. Bismillah, dengan menyebut Allah, saya bertawakal kepada Allah, tidak ada daya dan kekuatan kecuali pertolongan Allah, Pak. Itu betul sejarah kisah bapak ibu ning masjid subuhan, ngerti-ngerti lali madani kompor sehingga kobongan, anaknya di rumah terbakar. Tapi nek jenengan wis donga bismillahirrahmanirrahim, la haula wala quwwata illa billahil aliyil azim, dengan ya wis Allah di dalam pandangan Allah, wis berserah diri kepada Allah, padha karo omahe kompore nek lali mejahi terus sana-sana wis diserahkan kepada Allah sehingga Allah yang mengampuninya. Nah, Allah sing ngampuni itu wis usaha luar biasa. Ampun lali ndedonga nyenyuwun. Pramila punapa? Pramila badhe diparingi mergo gampang mergi menuju surga. Niku nek wis dimudahkan jalan menuju surga itu kan Masya Allah tabarakallah. Tes tes. Jadi kalau sudah dimudahkan jalan menuju surga itu ngapunten nggih. Pramila jenengan kalau ada kesempatan untuk berlaku ilmi niki ngapunten mancing semangat. Rumusnya ini niki ada ungkapan, bukan hadis. Diarani bener ya gathuk, kleru nggih mboten napa-napa. Unzur, unzur niku lihatlah. Unzur ma, ma itu apa? Unzur ma qola, lihatlah apa yang disampaikan. Wala tanzur man qola, dan jangan dilihat siapa yang menyampaikan. Niku maksudnya yang ngapunten nggih ana benere ana mbotene nggih. Ana benere jenengan wis pokoke pengajian sing ngisi sapa wae budal. Kalau yang disampaikan Al-Quran dan hadis Nabi, Ambil. Niku ngeten terus, Pak. Sehingga nggak usah pilih-pilih. Wah, ini mubalighe ra rawuh, sing ngisi cah remaja, jadi dengan boten budal, boten pikantuk. Kalau remaja itu yang dibaca Quran dan hadis, ya harus diambil. Tapi ada benarkah juga, lihat juga yang menyampaikan. Yang menyampaikan itu akidahnya lurus tidak, gitu. Nah, saya menyampaikan aja akidahnya masih bercampur, masih syirik dan sebagainya, ya tidak perlu kita ikuti. Tapi kalau yang disampaikan itu Al-Quran dan As-Sunnah, tetap harus kita ambil. Nah, cara ulama itu keluar dari bubur ayam telur, ambil mboten, Pak? Ambil mboten? Ambil ndak, Pak, ya, Pak. Jare sing ngomongnya ketok ya wong biasa-biasa banget nih kok manfaat sekali, ambil. Bapak Ibu yang saya hormati dan dirahmati Allah Subhanahu wa Taala, tidak terasa niku puasane kurang pinten dina, Pak Tarek? Nek ora Rebo ya Kemis, Pak. Monggo sing ajeng puasa tanggal 18 silakan, atau mungkin pemerintah memutuskan 18 juga silakan. Sing menjadi masalah niku napa? Nek ora poso niku. Gitu, Pak. Diko 18, sing 19 ya gak usah ngrasani sing poso tanggal 18. Sing poso tanggal 19, sing tanggal 18 nggih gak usah komentar. Misalkan tanggal 18 berdasarkan hisab hitungan. Kalau yang tanggal 19 berdasarkan rupiah, melihat bulan misalkan. Dan dua-duanya ada dasar hukumnya. Monggo aja poso tanggal 18 kali 19 kula sumangga. Artinya dua-duanya sudah ada dasarnya. Jangan sampai tanggal 18 ora poso, tanggal 19 ora poso. Terus dengan niatnya aku ngoten lho, aku nek poso melu sing keri wae. Nek bodo aku tak melu sing niku ngapunten, niku enggak ada dasarnya, Pak. Niku guyonan cah cilik-cilik kan ngoten. Aku nek poso melu sing keri, nek bodo milih sing ampun. Artinya duanya sudah ada yang mayungi. Misalkan ngapunten, oh, kalau 18 berdasarkan hisab Muhammadiyah. Organisasi besar yang bertanggung jawab adalah Muhammadiyah. Atau tanggal 19 pemerintah, monggo, pemerintah sudah menyiapkan tim yang sangat konkret juga. Kemantapan hatinya pundi. Yang kedua, dan sekeliling masyarakat. Kira-kira kecenderungan hati keluarga lan panjenengan ikut 18 apa 19? Terus lingkungan sekitarnya kira-kira kecenderungan lebih banyak mana? Nek niku ambil 18 apa 19, syukur-syukur sareng. Biasanya nek bodo posone lekase ra bareng, bodone malah bareng. Nek lekase poso bareng, sok-sok bodone malah ora bareng. Iki bodone ra bareng ya boten sekeca to, Pak. Sing masjid kene wis takbir, sing kono isih poso. Sing kene wis dahar karo kupat, sing sebelah isih nang sawah, kan ora beres. Bapak Ibu semua dan dirahmati Allah, yang jelas monggo persiapkan sebaik mungkin untuk menghadapi Ramadan. Sing nomor siji niku sing penting secara ruhiyah. Ruhiyah niku maknawiyah ati, Pak. Pramila niki perbanyak istighfar. Istighfar niku doa yang sungguh sangat luar biasa. Jadi astagfirullahaladzim, ya Allah, aku mohon ampunan. Atas segala dosa kesalahan, Allah yang Maha Besar. Atau astaghfirullah wa atubu ilaih. Ya Allah, mohon ampunan saya dan saya bertobat kepadamu, ya Allah. Atau cekaknya astagfirullah. Minimal dengan kedatangan bulan Ramadan itu manai jenengan seneng. Jenengan nek nyambut gawe seneng niku kan ngapunten nggih, jane ya suwe ketok sedelo. Contohnya rewang. Rewang ana sing digawe niku jane kesel mboten? Seneng, atine seneng, rasa kesel mboten? Mboten. Karena apa? Mas seneng. Nganti istirahatnya juga kurang gitu, Pak. Ngobrol nanti wengi iki ora kesel karena hatinya senang. Begitu juga ketika Ramadan datang, hatinya senang itu ya. Waktu yang sekian jam kita menahan diri dari lapar dan dahaga itu, raose sudah. Ning nek atine wis mboten remen, poso meneh, poso meneh. Terus mulai subuh tekan warung niku mlayu gitu, Pak. Jam 12 wis nilai jam, jam piro? Asal jam piro ke jam 3. Iki jam piro, jam 4. Iki jam piro? Jam 5. Jane buka iki jam piro to? Nganti kurang 15 menit itu dienteni gitu, Pak. Artinya harus disambut dengan hati yang senang. Yang kedua, tentunipun panjenengan kedah mempersiapkan ilmu, Pak. Ilmu niku ilmu-ilmu sing penting. Nek poso niku gimana? Oh, menahan diri mulai terbit fajar sampai terbenam matahari. Intinya ya pun imsak, imsak itu hati-hati. Tapi kalau sudah azan saged stop. Syukur imsak itu dengan pun berhenti dahar. Nah, niku nggih. Niku sing batalke apa niku kedah. Terus sunah-sunahnya puasa apa? Oh, sunahnya sahur. Dengan aku rasa kuat kok. Nanti aku sahur walaupun seteguk air karena sunah berpahala. Pun nek jenengan kita isih wareg wegah niki ra ketung seteguk air. Seta-seta nggih nyiapke kurma khusus nggih napa? Ramadan, karena kurma itu sudah sunnah. Uga lah ketung kurma siji minangka nindakake sunnah, sahur ya ra ketung ada unsur kurmane, ra ketung setunggal. Nek biasanya ya karena amis-amisnya ra semangat ya. Nah, niku nek nyunah. Begitu juga wekdalipun buka bersama. Niku nggih gage-gage, amargi napa, sunahe niku segera. Oke, minimal satu kurma dengan mundur terus sholat, bar sholat mangke jadi lajengaken dahar dapatan. Nek ngapunten, nek betul langsung dilebokke kabeh, nanti sholat maghrib wis blegeken, mangke isae melok gitu, Pak. Karena isae melok, mangke wis repot nih. Ya aja ini sepertiga untuk makanan, sepertiga untuk air, sepertiga untuk udara. Ojo tidak banget gitu, Pak. Nah, itu ya ilmu yang membatalkan. Termasuk dengan ngapunten ya, Pak. Yang membatalkan puasa itu jane nopo mawon itu ya diwaca. Saat ini pun kathah nopo nggih? Kathah fasilitas, Pak. Ini kan hampir semuanya kan enten HP itu, Pak. Dan HP ada kuotanya, ada internetnya. Teman jenengan ngetik nih, tentang hal-hal yang disunahkan dalam puasa itu, ketik Ustadz Adi Hidayat atau Ustadz yang lainnya. Abdul Somad atau Hakim atau sanesipun gitu. Ini pun muncul rungokke niku pun wis cekap. Terus sing batalke apa wae gitu. Itu perlu ilmu, Pak, nggih. Salajengipun tentunipun kesehatan, Pak. Fisik niku karena termasuk ibadah fisik. Nek pun yuswa 50 niku nek saged jaga pola makan. Nek dahar ya mungkin nasine dulu karo sekarang beda. Karena dhisik jasa piring mundur, ya toh, Pak Sarwe. Saiki wis umur 40 muka wis sakit misalnya. Nah, diimbangi yang lainnya, mungkin ada buah, ada sayur dan sebagainya gitu. Terus ngapunten ngunjuk gitu. Ngunjuk itu menawi saged ya gula pasir itu sudah mulai dikurangi. Boten kok diilangi blas niku mboten. Karena nasi itu sudah mengandung glukosa. Dikurangi, boten kok ditinggalke blas. Ning ngene nganu toya pesake rada dikurangi. Untuk nek saged nggih aktif ya, aktif itu ya kegiatan aktif kesana kemari, nek saya amanah ngajar atau ke sawah niku wis perlu ditindakake. Terus mulai saged sare, Pak. Istirahat yang paling bagus itu tidur. Walaupun qiyamul itu kan disunahkan. Tapi yang ngapunten, boten ateges kok qiyamul disunahke sare riyin. Mulai saged ya tidur lebih awal, bangun juga lebih awal. Usahakan jangan melewati jam 11. Jangan melewat jam 11 pun sare. Makanya dengan jam 3 lagi. 3 itu insya Allah untuk sahur, untuk yang lain masih sepele ke atas. Bangun, terus sholat riyin. Kalau udah taraweh ya mungkin nambah tahajud silahkan. Kalau tadi udah witir, nggak usah witir lagi. Bar itu sahur, bar sahur nunggu waktu apa untuk istighfar atau baca Al-Quran atau yang lainnya. Misalkan baca Al-Quran kok Arabnya belum saged cobi maca terjemahin. Bagi yang sudah bisa Arabnya pun juga untuk tolong dibaca juga terjemahnya. Saya yakin panjenengan sing pun khatam Al-Quran kan banyak sekali. Tapi tolong dikhatamkan juga dengan terjemahnya. Jadi panjenengan ngerti persis nek terjemah diwaca niku dawuh Allah niku yang diperintahkan apa. Waktu misalkan perintah sholat niku nganti sing secara langsung niku ada 17 kali. Ning nek digandengke kalih wa iqamis sholat wa ata zakah yang disandingke kalih sholat kalih zakat niku wonten 50 nganti 60. Nah, sing secara tersirat tidak langsung niku nggih puluhan nggih. Berarti teng Al-Quran itu bahasa sholat, sholat, sholat itu luar biasa. Berarti kan ini nek sebenarnya ngomong niku sering, berarti perihal yang sangat penting lagi tentang sholat. Nah, niku panjenengan pirsa. Terus yang jam dilarang banget di dalam Al-Quran dawuh Allah niku apa juga kita akan tahu nih, berkaitan dengan syirik, Pak. Syirik niku nopo? Yang menyekutukan Allah, nggih. Nah, ini karena bahaya nih syirik ini. Dosa sebesar apapun dimaafkan oleh Allah, tapi kecuali syirik menyekutukan Allah, menduakan Allah, dan itu sing kedah diwanti-wanti. Nah, yang selajengipun tentunipun nggih persiapan mal, mal niku finansial. Yang finansial nek dereng cekap ya nyuwun ya, nyuwun kepada Allah. Kadang kita itu kon jaluk ngono wis sok-sok alas-alasan to, Pak. Kelasnya Nabi mawon jaluk, Pak. Nabi Zakaria niku wis sepuh, garwane mandul. Nek cara wong saiki piye, Pak Bayan? Wis tuwa, bojone mandul. Ora ndonga ning geger apa? Geger wijoke ngono. Iya lah, Pak Bayan. Nah, ora ya wis pasrah ngono to. Tapi sekelas Nabi pun juga berdoa Nabi Nabi Zakaria. Dan alhamdulillah diijabahi, lahirlah Nabi Yahya. Niku ada di dalam Al-Quran. Terus jenengan misalkan putrane kok ya jan ono sing angel nganti muteke, nganti ora iso sare to. Gitu. Sok-sok ngoten to. Kan dari empat anak kata ya sing siji ki jan sekolah ya pun bolos wae. Angel tenan kandhane. Nah, ini ketika jenengan mau sejarah Nabi Yakub di surat Yusuf ini, jenengan rada mendor ya. Nabi Yakub itu putrane 12 niku ben ngapunten ya mung geger mawon. Nganti nyuwun ngapunten, kelasnya anak Nabi nganti Yusuf dicemplung itu pundi? Ing sumur. Bar cemplung sumur, lapor karo bapake nek Yusuf dipangan serigala. Terus jubahe gamis niki dikai darah binatang. Iki lho panganan percaya. Coba niku sekelas Nabi. Makanya sampai Nabi Yakub itu buta ya, saking sedihnya. Dengan nek saged maca terjemahane Al-Quran itu, ketika kok atine putus menemukan hal-hal yang seperti itu kan, oh iya, kelasnya Nabi wae ya ana anake ana sing akan dikandani. Bapak yang hormati dan dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lalu napa? Jadi persiapan mal finansial keuangan itu nggih, pokoknya nyuwun kali Allah. Jadi Allah itu sudah jelas di surat Hud itu 6 itu وما من دابة في الأرض إلا على الله رزقها. Jadi tidak ada satu makhluk pun di dunia ini yang bergerak dan bernapas kecuali sudah dipersiapkan rezekinya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yakin niku, yakin ya. Jadi awak dhewe tenang baik. Udah disiapkan oleh Allah. Memang ada rezeki yang harus kita cari ya. وأن ليس للإنسان إلا ما سعى. Allah itu memberikan apa yang kita upayakan. Kalau Pak Mulyani atau cari kan ya dapat gaji gitu. Dan saya ngajar dosen itu saya juga dapat gaji yang sesuai yang diupayakan. Cuman ya bakatnya memang dewe-dewe gitu. Karepe aja kabeh diayahi ya. Diayahi nggak buat nonton kono kok usaha iki lancar. Tiru-tiru usaha yang sama itu belum tentu jodoh. Karena rezeki itu sudah itu yang diupayakannya. Atau rezekinya pramila itu ya penting syukur berarti. لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد. Syukur, Pak. Nek syukur niku wis pokoke dawuhe Nabi ya kon melihat di bawah. Terus dengan sekali-kali rekreasi teng griya sakit itu, Pak. Ono sing dipapah, ono sing digledek, Ana sing diinfus, ana sing dicancang-cancang ngoten niku. Alhamdulillah, awak dhewe ya dompete tipis ning kok ora dicancang, ora diinfus, ora digapak-gapake gitu kan. Begitu juga alhamdulillah sudah dikaruniai rumah, masih banyak yang bisa ngontrak. Malah belum ngontrak kan ki. Sing ngontrak pun ya alhamdulillah bisa diparingi iso bayar kontrakan. Iku wis alhamdulillah, pokoke syukur. La in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adzabi lasyadid. Memang rezeki sing paling optimal itu di mana? Di takwa. Wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib. Nah, ini yang ngapunten. Barang siapa yang Allah akan memberikan, barang siapa bertakwa, bertakwa ini pokoknya apa? Apa yang menjadi dawuhipun Allah itu jenengan tindakaken. Terutama nopo? Sholat niku. Pokoknya pertama niku sholat. Karena sing bedake iman kalih kafir niku napa? Kufur niku tarkas sholat, meninggalkan sholat. Nah, niku harus. Padahal ngapunten, syarate awak dhewe arep diparingi kehidupan yang bagus, hayatan thayyiban, niku syaratnya nomor sholat, Pak. Teng An-Nahl 97 Allah dawuh man amila sholihan min dzakarin aw untsa wa huwa mu'min falanuhyiyannahu hayatan thayyibah. Man amila, sapa wonge gelem berbuat amal soleh. Pak Bayar Mulyani ini kan amal soleh mulai paribasan, mulai biar toh. Mulai buka mata sampai terpejam toh, Mas Pak Bayar. Waduh, masyarakat. Jenengan sing dados wargane nggih siap, kon kerja bakti siap, rapat RT siap, rewang siap, jagong siap, ngomong tamu siap, masrahke nganten siap. Dongane ya siap gitu. Nampa tamu ya siap gitu. Niku kabeh diniati napa? Amal soleh. Pun niku kabeh diniati amal soleh. Nek nyumbang diniati napa? Sedekah. Nanti insyaallah lah wonten mawon. Sumbangane kepan nyatane ya iso miseni kabeh. Min dzakarin au untsa, baik laki-laki atau perempuan sami, nggak ada bedanya, nggak ada perbedaan gender. Saya mau lanangnya ganjarane kathah, mau wedok sithik, ndak, sama. Malah tiyang putri niku nggih sekeco dadi napa, promotor ya. Supporter mawon. Mas, kan sholat paling bagus kan di rumah. Ibu-ibu di masjid boleh asal tidak menimbulkan fitnah. Dan bapak-bapak tidak boleh melarang nek garwane jenengan sholat di masjid. Tapi ketika ibu-ibu itu sholat di rumah dan suaminya sholat di masjid, ibu-ibu itu sudah mendapatkan pahala yang sama. Itu jamaah juga. Ning nek saged mau PR napa ngemutke, "Pak, wis azan." Kok isih nyantai, isih scroll-scroll HP. "Pak, meh komat lho." HP ini roti lebake. "Pak, wis komat." "Ya, Dik." HP ini lebake. Allah Akbar, Allah Akbar, asyhadu an la ilaha illallah. Dapat pahala jamaah. Karena niku salah satu yang dikeluhkan sahabiyah. Jadi sahabat Nabi yang perempuan itu waktu kepenaan dadi wong lanang. Iso ngisi pengajian rona rene. Iso sholat Jumat nang masjid. Kula dadi wong perempuan, ya Rasul, nang omah. Umbah-umbah, ngomong, sarapan itu kadang-kadang saya diseneni ya toh, Bu. Orang beneran tidak seneni misalnya gitu. Tapi apa yang dilakukan suami ketika istri itu ikhlas? Nanti dawuh Nabi mongkon maos napa? Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar gitu. Niku mendapatkan pahala yang sangat. Pramila syarat niku wau man amila sholihan min dzakarin au untsa wa huwa mu'min niku syaratnya napa? Wa huwa mu'min, dan dia dalam keadaan beriman. Nek beriman itu nopo? Ya tadi, tidak meninggalkan sholat. Kok sak males-males ini tetap butuh tindakaken sholat. Jadi persiapan mal harta niku nggih samadya lah, Pak. Karena dawuh Nabi niku jane sederhana. Man asbaha. Oh iki ya, bisa ya. Nggih toh? Tambah hadis. Man asbaha aminan fi sirbihi. Man asbaha, barang siapa, sinten ingkang di waktu pagi hari. Pagi hari niku melek moto lah. Kondisinya aman. Mriki aman mboten? Pak Carik saka dalem nang masjid kudu diterke garwane apa wani dhewe? Ibu-ibu dari rumah ke masjid subuh-subuh sendiri berani? Aman. Ora ana sing mlinteng. Ora ana sing pasang ben kepleset, mboten enten. Aman. Apa nek tampan gak ada. Man asbaha aminan fi sirbihi. Barang siapa kondisi aman pada waktu pagi hari. Wa mu'afan fi jasadihi, wa mu'afan itu sehat badannya. Awak ini sehat. Nek sehate awak dhewe niku yo ngapunten nggih. Pokoke alhamdulillah isih kuat tindak masjid. Kalau tindak masjidnya kudu dibantu, malah ganjarannya tambah kathah. Jane ya wis stroke, wis ora iso mlaku. Ning kok pengen salat ing masjid nggo kursi roda, niku ganjarane langkung kathah tinimbang kula panjenengan sing iso mlaku tekan masjid. Standar awake dhewe wis dalem tekan masjid iso niku insyaallah sehat. Dan alhamdulillah masih bisa sholat gitu. Berdiri mulai takbir sampai salam niku masih kuat, niku wis sehat. Apa laku saking itu dan ngrasake esuk munjuk teh manis ya mak buat betul ya mak. Napa maka biar gitu. Kan sehat awake. Apalagi sehat itu termasuk nopo nggih? Komandan dari seluruh apa? Kenikmatan. Sayyidun ni'am itu as-sehat. Nah, wae sehat itu kan ngapun turu ya sak nggon ya angger. Dahar saanane ya seger. Numpak apa-apa, jangankan numpak dibonceng pit motor ya penak. Niku nek awake sehat, nek awake ora sehat ya mam disugoi ya juga tengkleng dia. Jadi pahit, ya. Tengkleng kok pahit. Niku nek awake mboten sehat. Standar niku. Ya salah ini napa? Inda quti yaumi. Punya stok makanan pada hari itu. Pak Bayat sedina 5 kilo cukup, Pak Bayat? Tak kira wong hitungane ora kilo belas ya. Nah, misalnya sekilo berarti standarnya di sekilo gitu. Itu ziyad fid dunya. Ka'annaka ziyad fid dunya, seakan-akan punya dunia dan segala isine. Itu napa? Mung didhawuhi tangi kondisi aman, sing loro awake sehat, sing nomor 3 niku duwe stok bahan makanan pada hari itu. Nek cara saiki dompete isine 50 apa 100 lah niku. Niku wis kaya dunia itu ada di genggamannya. Jadi ampun ngantos direwangi korupsi gitu. Sampai 300 triliun itu kan repot. 300 triliun itu padha karo 300 ribu miliar. Kalau dengan ora perlu sak miliar toh. Tabungane 10 yuta no karo sawah ya sok panen sok ora ya ayo, Bapak. Lantas nek wong sak dina kuwi sesuk pripun? Tawakal. Innallaha yuhibbul mutawakkilin. Setelah kita manut itu, maka besok telai kosong, kondur wis kebuka. Nggak ada yang manut kok pesek stok sesuk ora. Stoknya mau sang telek tok gitu. Awak dhewe yakin besok itu sudah disiapkan Allah rezeki yang berbentuk lain gitu. Dan itu yakin. Innallaha yuhibbul mutawakkilin. Allah itu senang terhadap orang yang tawakal, serah diri. Innallaha yuhibbul muhsinin, berbuat kebaikan dan tambah dua lagi nopo? Innallaha ma'as sabirin. Allah itu menyertai orang yang sabar. Tambah satu lagi, innallaha ma'al muttaqin. Allah itu beserta orang-orang yang takwa. Saiki Allah sing dampingi lho. Cara jenengan ngapunten. Nang Jakarta sing ndereke sapa? Aku dijak Pak Bayan karo Pak Cari karo Pak Lurah no mantep mboten to? Wis tetep mantep melu leboke padang oke, soto oke ngono. Malah sing ngejak dompetnya do kandel kabeh. Apalagi yang menyertai Allah kok mboten. Bapak Ibu hormati dan dirahmati Allah, yang terakhir monggo pasang target. Ramadan ini ngapunten, man shoma Ramadana imanan wahtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dzanbi. Jadi syaratnya dengan kudu iman dan apa? Wahtisaban. Wahtisaban itu apa, Pak? Ihtisab itu harus ada pengharapan. Ngarep-arep apa? Ganjaran. Boleh dan nama dosanya diampuni. Dosa sing kapan? Muga-muga yang awet lahir sampai sekarang. Dosa-dosa kamu akan di aku pasang target nih. Nek iso ya ngapunten, target poso napa? Dosane nek iso entek, berkurang dan pahalanya bertambah. Ojo ngasih mak poso malah dosane tambah, amale ora nambah. Dosane mundak, amale malah sudo, niku apa ngantos. Atau apa? Dosane ya ora tambah, ganjarane ya ora tambah. Nek iso dipolke. Karena barangkali ini adalah Ramadan yang terakhir untuk kita. Dan yang luar biasa, ibadah sunnah ganjarannya seperti wajib, yang wajib dipengke dados 70 kali lipat. Mekaten kita menyembahkan akhir kalam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.